Saudara-saudara dan para penonton sekalian, malam hari ini Anda masih tetap bersama kami Teater Tradisional Jawa Timur Ludruk Chandra Budaya, yang dipimpin langsung oleh Bapak Pendek Kasyati, Koordinator Bapak Bambang Laksono, bekerja sama dengan Audio Sound System Arista. Malam hari ini sengaja mempersembahkan sebuah cerita, turunnya Wahyu Kembang Wijoyo Kusumo. Jane bener omongé wong tuwa. Biyen mak karo bapak iki tau ngomong nang aku ngene, "Le, katon anakku sing ganteng dhewe. Kon kudu sing manut karo wong tuwa, tegese manuti pituture wong tuwa. Siji, kon tindakno sing bener. Loro, kon ngalao, terus sing nomor telu sumelen." Panjen yo bener. Senajan paribasane aku ndek kene iki nyambut gawe dadi batur, iki dadi lan penake. Ya bener batur lek sik kaitan elek. Sebab diarani gedibal, keset, pembantu, boroh, tegese boroh abuhe gak weruh. Tapi lek wis dadi batur, batur kuwi artine apa? Majase batur, batur ki mbat-mbating catur ya gudange pitutur. Kontol bolong, kontol bolong, sedengan tepu wandan dirohong. Sopo ayu-ayu ne koyok si iro, koyok si iro. Lunga podo tu melungo, banyu mili podo manda, manuk mi berpodo leren, kembang mekar podo tu melung, saking kepingine dipetik wong ayu wong loro gak antruk. Aku lek ndelok rumah tangga ibu karo bapak iki mar. Rumah tangga mulai biyen mulai aku ndek kene gak tahu gegeran. Urip iki ayem tentrem, kasih sayang terus dinggoni. Nyoba. Dinane iki aku kepindruh, ya apa gegere bapak karo ibu nyacak aku tak gawe acara. Perune apa? Kepindruh aku gegere bapak karo ibu. Yes. Tenang, katon iso ae. Ibu petulang warung kali. Cocok pang mawi ngowingo. Koyok kasepet telingane ero, berapa abang kepelatan ero, kolatan ero. Ayo kene senajan kowe dek doyo, ora tau poncokoro. Tapi lek musuh katon kok kono bakal ibu balik kereta kereta, ibu balik kereta kereta. Apa ton? Sinten? Orang ini apa? Gak timbangan, gue bu gak
dulin-dulinan ngoten lho. Taruh orang ana teko mburi iki mangluton suaramu yung. Sik ro iki aku ngrungokno swaramu iku. Tapi kene iki mang lek intip, tak golek intip iki mang padha ya ora muni. Dadi tak delok ning bali kene. Oh ngoten ah? Iya. Anu, kula sikin kan sering dijak Kartika Sari. Kartika Sari. Kartika Sari niku codok gaden almarhum Asmari. Oh, lah mulai. Tak pikir-pikir iku mang lek di kaset lho, Ton. Padahal awakmu iku mang. Lah kok penak ngoten? Penak. Loh, arene ono sih, Ton. Aku kepengin. Ngoten ah? Iya. Sopo ayu-ayune kaya sira. Tapi aja gandrung aku tenan lho ya. Dadi rasane kan baleni. Loh, baleni ku maksudnya ibu iki kepengin meru kaya ngono lho, Ton. Alah, ngoten lho kok pengin meru. Anu, Bu, bapak teng pundi? Loh, ya bapak ya mesti ta iki mang sik metu gurung mule. Biasane bapakmu iku mang metu-metune iku mang anggene padepokan, Ton. Saestu anu. Iya. Saestu. Iya. Sing gedhe sampean kok wae. Iya nang suka weruh. Wau koyo mboten ngoten sih. Loh, kok iso? Kok mboten enten padepokan iki kok terus. Oh, ono ta kok iya. Gempol aja lono, kata lono po. Aja nanti aku ada masa pinter enggak ilok keliru. Ya iya tak yono taton, kok iso iku lo. Lo gila mari bahasa ni, dagelan keliru tambah diguyu. Ya terus? Gempol aja lono lono. Mak ngerti lo, saya pun percaya. Bapak ni medal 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 ni, sajane mboten medal. Lo lanang di. Sampeyan mboten tau ngipi. Lah kae jarane ngomong-ngomong aku nang suka weru to. Salah lho. Kok sampeyan baleni males? Lho, bapak kowe iku lek delok-delok koyo sakti lho, Ton. Tapi nang aku iku pirang-pirangane dina iku ya, mulai iku ora padha biasae. Berarti kan yo nang suka weru to. Nggih, bener nang suka weru pancene. Tapi kamune beda. Lek cara persip basane wong golek ngelmu yang suka weruh pecinta bapak guru. Ha-ha. Tapi lek bapak bedo. Bedoe. Lho sampeyan mboten krasa. Lho gak tara ngomong dhisik, kok tak cocokne karo omong aku, Ton. Sampeyan mboten nanti ngipi dimut-mut wedhus ngoten. Ora tahu, lek kaya ngipi sandalku ilang iku bolak-balik. Lah iki firasat. Sandal ilang? Firasat nggih. Saumpamane aku iki ngipi dicokok tulo iku sik ana sing ngarepno ibu iki. Lah ngipi iku ki sandal lho, Ton. Lho mboten lek ngipi dicokotulo sejatine bakal dilarani wong. Tapi lek ngipi disembur wong niku bakal oleh wong lanang. Tenane ten awakmu iki biyo kasih. Lho, sampean ngipi sandal sampean ilang. Sandalku iki lek ya loro mang iki. Lah kok mari ngono tak baleni iku wis ora ono lho to. Wah, niki. Sing sese lho. Ngipi sampean jam pinten jam pinten jam pinten. Kira-kira iki jam piro ya wingi mari ndok TV? Jam 1. Jam 1. Itungane wong ngipi niku ten telu. Telu, papat. Lho papat apa? Turu ngipi pendito wali. Oh. Turune san pas didone nopo? Turu ngipi pendito wali. Nggih. Lek tiba turu. Nah. Turu. Niki ketemu lek turu turu sik sore. Oh, alah tadi wis kaya ipen-ipenen. Lek ngipi peni-penen pendito cocok gampang goro sing bahaya tiba wali turu ngipi binto wali turu ngipi binto wali turu ngipi pendito wali lek tiba rolasan niku tiba wali bahaya niku terus lek tiba wali maksudnya niku paribasane bapak niku lho sampean dereng semprot iku ipenku lho Ton lek panjenengan nyocokno ipen lho cocok kabeh iku mang meguru iku mang nggih meguru aja titik-titik meneng-meneng iku di ngarepe kono kembang lho di ngarepe lawang ono sawuran uya nah niki bapak ni lek mau golek ilmu meguru bapak guru bapak mboten lah mulane ilmu ku mang guru iku gurune wong wis kerasa teko atiku paling ilmu-ilmu wedokan lho Bu, bu. Kroso, aku kroso. Bapak ini kalau sempat api ambak, yakin lah. Mau sumpah, bapak terus? Ini saya nggak ada ngeten. Eh? Bapak nggak ada ngeten. Temenane. Walah, kalau ini sempat api ambak. Titenono ya. Engkau yang mulai orang tak kaya ampun. Titenono. Bu, tapi pun saya jangan kalau sini yang nggak ada. Oh, orang. Ini kalau kamu rahasia perusahaan, Ton. Saya setuju, bu. Temenan. Bu, bapak ini jangan tenan. Ya, jangan ngeten. Lah mulane kok bar-barin jul duwe aku.
mulai-mulai ini biasanya aku jaluk duitku mek kini ton rongpuluh ewu selawi ewu gitu ku rokok lah saiki lo atus-atusan ngerti duit atusan wes jelas ini ku dibetot ke Pak Giron titenono ya titenono mulai sawaya-waya orang tak ampun bapakmu temenan pun saja kulo sengaja oh ya orang ojo kuatir cek buatan ketoro kulo tak tempawon kenapa pawon? Yo tandang kayo di muri ya ambil persen nono di jeding ikutan ya ono kon kondo-kondo tenan Pak kondo-kondo pun kondo-kondo lek kula sing janjang oh ya wis kok aku ya ora kondo-kondo wis saking saken sampean oh temenan ya ngono ta no awakmu iki kene iki ya batur mbak-mbate pitutur yen ana bapak salah kowe iki kemang padhep ngelingno ana ibu salah padhep ngelingno kaya ngono lho ton ibu lali persen wis meneng ae mben tak iki bonus mben iki gajian riyo mben iki meneng ae tak iki nekon kabeh anu bojoku lak meteng terus iya aku tukang daster aku tak tukang pakaiannya arek cilik bahkan disini pernah jabal bayi tapi saya juga khawatir temen ngomongin sementing lah loh tapi pun sanjang lek ulo lo yoi sora menengah iya menerbu habis itu iya iya tidak nono kan jambiro ini aku lek jambiro oh wajahnya mulai awas sama temenan lek kalau kursi melayang itu jodoh-jodoh aduh biasanya nyeluk apa kok diajeng-diajeng barang aku ya biasanya nyeluk apa nek diarani garwani senopati ayo pantas nek aku nimbali diajeng sampe niki ngerti ya ya mas ya metu sak metu ki biasanya sampe niki kayaknya budal jam si jiawan mulai ini setengah telu itu mesti tepat udah jam 5 sore aku orang nginep sampe nginep ora mas ora jam 8 wis muli lah saiki lho sampe udah jam piro muli jam piro wis ngono ae mulai dina iki kowe duweni rasa curiga karo aku lho ora duweni rasa curiga ngono saorane sampe niku lho ya apa presiden rumah tangga aku iki wakile presiden saora-orae ono sampean ono apa-apane iki mang wedok iku iso ngeri-nerimi mas sik ta alamu suara sama ngokal tala wajadat kamu kok biasanya nek ketok aku Bali aku mesti mbok papak nganggo esem guyumu aku bisa ini malah nesu-nesu karu aku rakaruan perkara ini janjane ono apa sampe niku wis ora usah takon sing aneh-aneh ngomongnya terus turang kati blok karo wong wedok lu gua ngomong cek genah aku ora lek gerak karo sampean aku wegah wis. Loh. Ayo karo bojone kok ora gelem cedhek iki. Sik to crito ae bloko karo aku. Lek pancene aku ndek luput, ya sepira gedene kesalahku, aku njaluk pangapura. Ya mesti ini lek wong lanang salah iku mesti njaluk sepura. Ping pira sampean iku salah njaluk sepura? Tumon aku iki duweni rasa salah. Orang ngerti sampean yo saiki iki saking tak pejero ning ati pirang-pirangane dina iki mang lek nyocokno event temenan pancene ora sisip sembiring terus kowe iki ngipi apa nganti kegowo nesu karo sing ora saiki padha tuweke awake dhewe iku wis kudu bakal maneh aku ngerti aku ngomong bloko karo sampean ayo kondo rapopo gelem tak sumpah sampean kok iya kasep sumpah kono abot sik to abot to ki apa nek aku ora nglakoni luput aku wani lho tenan kok iya sik ora percaya karo aku soalnya sampean dile tak rasa rasakno mulane di ngarepe omahku kok liyane ono uyah kececeran meneng-menenge kemis kliwat jumlah lagi ku di pertolong ngarepe omah kok ono kembang iku lho kembang apa uyah apa nek ujare wong kuno biyen wong tuane awake dhewe nek uyah karo kembang iki serono kanggo keselamatan lho tapi kemis kliwon lho iku mas lah terus sapa hubungane ya mesti ana hubungane nek ana hubungane lha apa sampean sawur-sawur ayo sing jelas hubungane karo pegawe aku sampean kan aku di omah kuno kan ora kerasan koyo ngono to aku tiap metu teko omah koyo ngono
Anek aku wis rumangsa ora seneng. Ola apa aku nganti goro karo awakmu. Ayo langsung kowe tak usir teko omah padha ae. Sakjane ya, Mas. Aku begetekan karo sampean iku mangkan ya ora tahu. Aku sakjane begetekan di rumah tangga iki isin karo tangga paru. Ayo padha. Luwe-luwe sampean metu sak metu iku nang aku kasih sayangi ono. Soale Mas, aku iki ya ngugemi omongane sampean biyen. Dek, piting tresno jalaran saka kulino. Tansah suwe tansah yang ngruyung rasa katresnanku dek karo sampean. Ya gini yo saiki sampean bedheke apa lulusane. Ayo tetep aku nyambut gawe. Guna karyaku tak keake karo kowe. Apa ya tau aku neko-neko. Loh, tak akoni lek panjene. Lek kaya blonjo sak bendinane iku mang ora ana sing isini-sini. Serba cukup. Sampean nukono aku perhiasan ya mobyor mek siji rasane ngati iki saiki ngene ya aku ngomong karo Akanti mbok tembung sanepo arepe baloko sutoe karo sampean ayo ora apa-apa sampean ngono saiki duwe sik to ayo malah kudu ngunyu nak ayo mesti ae aku iki duwe anak aku orang duwe apa ya bisa aku nyukupi uripmu temenan sampai nanti duwe ya ya jelas duwe no. Duwe apa sih ayo dipadak no ambil aku dunya bondo sara bisa lek iku no sara anak diucap no saiki dunya brono iku mang rasa diucap no mundak diarani tau iku mang sombong kudu iku sing tak ucap no ya, terus tak omong lagi kudu iki perkara apa sampe nak duwe ngini sih aku ora tahu nesu karo kowe. Pager rasane atiku iki, Mas. Aku duwe ngene iki lho rasane ati. Nyata sampean dadi wong wedok. Sampe meneng duwe ngene, ayo. Gak wong wedok ndi ae wis. Ya, Jeng. Ora mung sedina rong dina. Ora mung hitungan sasi kowe karo aku urip bareng. Ya. Tapi wis taunan dorong nate sing diarani aku nglarani atine bojo kok cumbu-cumbu dina iki kowe ndak oh aku ni aku duwe ngene maksudmu apa sampean lo Mas kok teko mentolo karo aku sajane aku katresnanku karo sampean iku wis tak tumpuk blek Mas kosok baline sing koyo ngono sampean karo aku wong itu dikawin karo sing koyo ngene najan aku wis duwe pangkat Senopati ana tlatah Kediri. Ning rasa tresna ora ana. Ora bisa tiba karo wanita liya kejaba mung karo kowe. Ha kok dina iki kowe ndak oh aku sing kaya ngono apa kepantesan nek bojone Senopati nduwe pikiran kaya ngono. Sak mestine aku wis ngerti dhewe lah sampeyan iku mang kaya ngono mulane sampeyan tindak teko ngomah kene Mas. Rasane ati ku iki mang koyo nrata kae. Ya iku wirasate wong wedok iku mang janget iso diroso katresnan koyo ngono. Ya Jang. Aku urip kok jare moh kenek masalah ora. Ning aku go wegah nek perkara nok rumah tangga sampe kedoto. Saiki balik takon karo awakmu. Hale opo sampean? Aku tekok nyambut gawe balik kesel ora mbok suguh apa-apa malah mbok dakwa aku sing macem-macem aku duwe ngene saiki kandha sapa sing ngomong karo awakmu gak ono sing ngomong aku ngerti dhewe kowe aja goro wong wedok iku mang nemen Mas banget jero ngerti kowe wis tau sumpah yen kowe sanggup dadi karo aku aja nganti kowe selak apa maneh wani goro karo wong lanang aku ora bakal selalan batinku karo sampean ngomong kucapai kanji bloko sampean blak-blakan karo wong ngadong aku ora percaya nek pitakonmu iki muncul saka atimu jelas ana wong liya nek makene ana aku kowe karo sapa ya aku karo sampean sing siji ya pembantune dhewe katon iya kenek apa wae diomong-omongan ket mau katon to ora ana ketok nek. Lah ngene pagawean sing mburiku akeh banget. Timbal ana katon teko mrene. Timbal ana dhewe ora bakal timbal katon.
Katon. Ton. Wong lanang dicar-carne. Tambah karo-karuan tambah kurang aduh. Aduh. Anu, enten apa? Enten apa, Pak? Enten apa nih, Pak? Ton. Kok mene celuk bapakmu iki moro. Aku jembret lho, Pak. Pun dangu asale suwe nek wisul. Ora usah salaman, durung riyoyo. Ngoten-ngoten mek coba pun dangu asale suwe. Padha ae. Oh, ya lho apa? Gae kok drenges-drenges. Siji karo adat biasae. Nggih, Pak. Guyu seneng merengut benci. Ngono. Nggih. Nek wong guyu artine seneng, nek merengut benci. Berarti ibumu merengut karo aku berarti benci. Mesti ini kok. Nek awakmu guyu berarti seneng karo aku. Nggih. Apa mbak anggap aku gendaamu? Sanes. Orang kon nyambut genok kene wis pirang taun? Enten nek 20 taun. Kurang bayaramu. Sakjane. Kurang piro kondo? Nggih, mboten kathah. Lek kurang kok tak kandakno pendek. Nggih, undak-undakan menan sak niki. Apa sandanganmu kurang api? Mboten. Apa aku ngekeke keluargamu isih kurang? Mboten. Lah kok wani kon ngedu karo ibumu karo aku? Sinten sing ngedu? Sopo maneh? No omah mek ono aku, awakmu karo ibumu. Lah nggih. Aku ora tau macem-macem nyambut gawe apa anane. Lah kok moro-moro aku didakwa karo ibumu sing ora-ora jare aku nek njaba kelaku aku ora genah. Sopo sing wadul nek gak kon? Lho, ibu ngomong gak ada nopo sih, wau. Gak ada nopo. Perkara gak ada. Sing penting saiki awakmu kondo apa na ibumu. Kalau pun kondo ten ibu. Kondo ngeten. Kondo apa? Waduh, bu. Bapak saat ini jan lumayan. Jan kacik CJ. Tapi tok tambahi omongan sing ora genah. Olah apa kok jari ibumu aku doing ini? Lu langge. Kon sing genah lho. Lho lagi sampe nek gak ada ngoten sih. Nek kon sampe kate rusak rumah tanggaku, mumpung durung kadung sandanganmu ringkesen minggat teko omah kene kok. Dhisik, Pak. Kula ngomong ngeten iki sampean gak ada niki lah mboten. Lah niki napa niki? Lah iya duwe nek ngene duwe. Lampu nek gak ada nggih mpon. Lah tapi lah apa ibumu kok ngamuk karo aku? Nggih duka. Kula bener ibu. Jangan pun percaya mau ibu. Ibu ini, bapak saat ini gak ada ngeten loh. Sampai ini gak ada ngeten sih. Loh lah ya duwe ini gak duwe lah prete lah. Loh langge lah bener sih apa gak ada jempolan ini. Lah tapi ibuku kok iso salah tongkol. Keliru jempol ini lambang kesaenan. Jempol ini api kanggo di rumah tangga. Sampai kali ibu. Ibu muring-muring. Ya muring-muring loh. Lah ibu lopo ibu. Saya mau tersempat pelakuan ibu. Lah terus? Pulau ini sampai apa tinggal. Mulai waktu dahulu. Sing iki urung mari. Lho, kok pedot urung mari iki. Kon kepengin selak balik ae kan. Jalane lho angel. Wah, yongku bareng-bareng. Waduh, Pak, keranggan ngajum. Di puri mang sing ngejak gawe iki kon lho. Nggih, kula. Lah urung tutuk kok pedot. Kulino kon iki. Coba saka sik tau, Boy. Osaka sik mangkane lek gak gawe pisan. Mboten gawe mawon. Lek gawe ditutup. Cek diterokno arek-arek. Ngono lho. Ngoten lho. Nggih, ngeten lho, Pak. Napa? Niki kan lambang kesaenan. Iya. Jempol lambang kesaenan. Dados panjenengan niku sae kali ibu rumah tangga mboten nate gegeran. Lah ngoten sih. Pisan kula kepengin semerap nyemerapi ya apa sih gegere. Rengat-rengut ibu karo bapak mek cuma isine ngoten. Nek ngono kan iki gambarmu menungso tapi kan mucara wayang ngono sengkuni ngene. Mboten, mek ngoten lho Pak. Wong rumah tangga lek ana gegeti kan padha kali bangun tresno ngoten. Ya bangun tresno nek gak dimarekno dadine bubrak. Nggih, mek anu ibu sampeyan sing ngomong. Ayo ditutupno. Monggo. Monggo. Kok iso? Niku mawon Pak. Ora iso. Urung tutup. Biasa nek gawe iki loro kok jangkep. Ora situk mawon. Ora iso. Jarno kok biar jam 8. Kok ditambahi mboten napa-napa. Eh, delok nih Bu. Loh, sik. Apane kok sik kula kandhani? Kandhani apa? Ibu wau dalu. Lho, jenengan pas mboten nek. Sing iki dijerno dhisik.
Karep kulo dhewe. Karep kulo singkat. Ora iso. Amule kon kok sing gara-gara kon iki. Bu. Apa ta? Bu. Apa? Bu. Bu. Apa? Ayo bubu. Hei. Maksudnya cak bubu bapak ngoten lho. Darane alu, darane toto ngoten lho. Mboten kon anjene kaya kateh kudu kudu kon. Mboten. Lho, mboten Pak. Wong kula teng mriki njenengan pun kula anggap kaya bapak kula piyambak. Wemoh, sapa tadi bapakmu? Wong pangananmu akeh. Nggih. Teng mriki sak sore ping 3. Ajenge medal opo do dagel. Bu. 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 Ana apa to, Ton? Bu. Anak apa? Mi bu. Eh. Niki yo nek mburi kono. Ngene. Iki bali bapak. Pun nesu. Eh bu, jenengan mantun mularak. Mantun nangis ha? Ora. Oh. Lah apa nangisi sapa lho, Ton? Ora. Niki niki me wong telu sing tak tangisi sapa? Eh, ngene lho. Aku nangisi awakku yo ora mungkin. Nggih, mboten. Ngene lho. Ngora. Sik. Kon kok kudu ngalih kon kon mari gawe perkara katene. Eh. Katon mang ngomong jari aku duwe ngene. Iya ora? Iya. Terus anggapamu ngene iki dianggap aku duwe wong wedok liya. Ya iya sing luwe ayu saka aku. Sik, aku takon. Awakmu duwe bojo seneng dirijine jangkep apa seneng sing pretil? Lah ngalamane seneng sing pretil aku ya wis ayo wis biyen. Lah mangkane katon ngomong duwe aku ngene aku pasti duwe jempolan iki lho. Anjene sampeyan ora ngerti artine jempolan ngono ku apa? Sampeyan duwe se duwe tontrongan sing ayu kaya minis-minis kaya bidodari. Kok conjongan sik ta. Biyen sampeyan sing pertama kenal karo aku ya kaya ngono. Eh aku takon saiki. Saiki tak balekno. Awakmu duwe ngene apa ora? Ya duwe. Nyoba sindi. Lah iki lelaye lah ya padha. Iki kok mang terusno Ton. Lho. Kok diterusno? Enggak, ngene lho. Ora terusno Ton. Enggak. Pasan aku iso gawe. Lho. Lah iya padha ae ngene lho. Omongno Ton. Iki masalah wis mari. Omongane bapakmu saja digugu. Wis kasake empres. Iki kok mang terusno. Kon lah kok malah rokokan. Terusno Ton, terusno. Yen ora kok terusno, kajianmu men ora takekno, Pak. Pak apa? Sampeyan cak kanjeng. Oh, lek kate ngandani ibumu kok ning cero. Lek ibumu ning jopo kok ora aku cek kru. Gak dadi kok. Bu, bu, apa sampean sampean ning jero sik. Sampe delok apa ta? Winginane awakku nek kan jaruk tambah dobel. Okay. Terus menawa Bu, bapakku tak omongane, iku dok omongi apa sih terus kate nukono kate nukono aku pakaian ngono ta. Ayo sajangane lek kate nukono sandal kaya ngono ta. Jenengan lek kan di ngeten-ngeten. Heeh. Bu, sampean anu. Lek ibumu mlebu. Lek kate nukono sandal ambek pakaian sing apik-apik ditenono. Ah, lek ibu mlebu iku dadi. Lek kula kula sing metung mesti kenae. Wis ta karep percaya mbek. Enggak saiki lho Ton. Ibumu nang awakmu iki yo meneh. Nggih. Ya Jawa apa sing kok karepno waton ibumu iso dikeki. Mek cuma kula pegel. Lah pegeli lah. Sampeyan kan tresno banget kali ibu. Ya lahir batin. Lahir sampak tumu sing. Ya iya. Lah ibu dhek kok ngoten. Apa ibu lak ya wedok. Nggih. Ayu. Ayu. Pantes lah ibu. Lah makane dugi niku. Pun percaya kali omong ibu. Ibu ini ngomong ngeten-ngeten ini saking laserasi tembung lapis kula paikan pocong dulu. Maksudmu apa ini? Ya, iku lho maksudnya. Eh? Sampai mau dalu wingenane kan langsung jam loro. Ya. Ibu ini ku teng griya, teng kamar. Mari ngono. Lawang itu dibuka didik ngeluat sliwer. Nah kok ibu pak kurang ajar. Apa? Tilem kali parman. Kon sing genal oleh ngomong kon. Sampai kok. Eh? Bokso. Metu teko rongkone ngombe getene wong lho. Mbok sumpah. Sampeyan wasul jam kali dari wasul. Lawang ini kula dok dibuka titik. Ya. Kula liwat. Kula pikir jenengan lek pun wasul. Ya. Lah kula lirik. Lah kok ten kamar yo mbek lampune repet-repet cemut ngajeng. Lah kok tilem kali parman. Dadi bukmu muring-muring karo aku mek lamise samudana. Gawe nutupi kelawane. Nutupi sampe karep pecel mboten. Celu ni bu. Oh jangan celok dhewe. Bu, ben ketara lek kula oke. Ana apa, Mas? Eh, ini yo. Wis teko ta sepatune. Wis akeh. Endi sandale endi, pakaiane endi?
kon takon sepatu, takon sandal, sepatu karo sandal ganok pucuke keris iki sing ngono. Lho, kok pucuke keris? Oh, dadi kon muring-muring karo aku. Ya. Nesu ngarani aku duwe ngene. Kok aku wis sampe tak mesem guyu. Tibake mek tok gawe nutupi kelakuanmu. Oh, ya samestine sih. Gak popo. Nek kon wis gak seneng dadi bojone Senopati, ngomong akeh arek wedok sing antri kepengin tak rabi karo aku. Kaya ngono. Ora popo. Ora popo, sampean rabi kok iki lho, ora popo. Cemburu sih sampean. Lho, ya jelas cemburu. Nek awakmu dikandani aku duwe ngene ngamuk. Ya mestine wong aku ya ora ngerti, tak kira duwe controngan ayu. Saiki ngene lho ya. Nek ancene kon wis gak seneng kumpul karo aku, gak usah delik-delik. Ola opo kon mambengi turu karo Parman kon. Ya ora apa-apa. Kok ora apa-apa? Lah wong aku lek kesel kabeh lek gak turu mbek Parman aku ya ora penak ta. Yo teke telus-telus aku. Telus-telus aku. Eh Ton. Katon. Tolong. Kene Ton iku ganteng. Bisa micet. Iya Ton, iya Ton. Waktu saya terus sakit pak pun kobong. Kobong apaan nih Ton? Anu kalau cedok geni ini kalau ngekejangan. Dah apa wong aku turun bek Parman wingi kok aku tak omongi yo. Bisa mijeti. Nah aku selalu selus. Si ta. Iki ditutup nama ngeluruh. Jadi aku sih. Pak ibu ku turu karo Parman sopo itu. Ini kalau Parman. Ganteng berwasi ketel. Bisa mijeti aku. Parman itu dikira Pak maksud kalau tidur kalian Parman itu Parman gosok nih kulo gak bobok itu wah bobok nih kulo ya wes gak usah diterus nih wes gak terus santai tahun ini pun gak ini bu gini kenapa seorang popo iki hanya nih gawe gini kato nawe DC pengkerengan iki kurang ajar hari ini gini aku tas teko iya wes aku rapopo aku tak nangguri tak adus keramas kok ana dayo tolong aku ditimbali ya. Oh ayo ngono. Golek mari payah aku tak brene maneh. Nggih. Ojo sujono maneh lho. Ora. Awak nek sujono. Lho apa aja ning ganteng aja. Lho ya mulane to nangitmu iku lak gandolane ati ta mbak ngono. Mulane mlaku sak mlaku tindak sak tindak iku mang aku ketan samikir iki apa. Pe ta bapakmu iku mang iku pin jope ku duwe ngene-ngene karo nek awakmu ngene mang aku ya mikir lho to. Ayo, logo. Terus ini aduh, saya takut orang. Aku takut. Ya mau uang. Oh, jangan sampai mesir. Nanti kalau nubon ikut malu. Logo gini. Waduh, kayak kering-kering orang. Kau ini kok gambar pil kita? Apa pil kita? Apa pil kita? Kau dulu pil kita. Saya ditulisin nih, gue nih tembok-tembok nih gambar itu. Iso wani ya, Mbak. Kok iso keren. Hey. Iso. Nggih. Ayo lho. Aja ngene-ngenean ta. Kok wedi aku? Aku goleki Anom Sanjaya. Ana tagan. Kang Anom Sanjaya. Ya, bojomu. Ngene. Lah saiki ngomong iku mang sopan medhayo nek omahe wong. Ya tak kabari aku wong yo duwe cangkem, yo iso jawab. Tapi yo sing sopan ta. Aku gak pergi kowe. Lah tujulakan remu iku nang apa kok koyo ngene. Utuh Anom Sanjaya. Ana ta gano. Rungokno yo. Oh Gus, diacok kon. Ya apa ta? Ana gano. Apa? Waduh, kok golongane rekes-rekes pun wedi. Oh lek ngono ta, kula sing tanggung jawab. Oh iya wis. Lah ngono tak pasarno peno mbak awakku to. Pun kuwi tenang kon. Wah, lalek aku tenang. Lah ayo kacang apa? Oh, ayo kacang apa? Atur atur yo. Ayo kacang apa? Ayo. Kacang apa? Ayo. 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 Atur sono. Ayo. Ayo.
Monggone aku sing ayo. Yo aku. Oh kating lawan ketul nyok selambi. Lek pokoro. Aduh. Pokoro apa sing kok ngene iki lho. Ton awakmu lho ton. Pun kuatir. Hati-hati. Lek golongane ngeten-ngeten iki wis ojok mana wong papat. Lambok wong sejin lah. Wis ayo. Ayo. Kon kan termasuk golongane wong setia. Ayo. Ayo. Saiki ngene. Ayo ngejak perang secara halus angkat junjung le. Oh ayo. Saya kok karepno koyo ngono. Iya. Ojo ayo. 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 Tak tonton e. Ayo. Angkat le kon kuat tak sembah lama amu kon. Ayo angkat junjung. Angkat le kon kuat ayo. Angkat le. Angkat le kon kuat. Kuat goblok. Ayo angkat le kon kuat. Ayo. Kang. Oh, ayo angkat le. Koyok gak bawa si sak ton. Ayo, sakti temenan ya. Ayo, coba aku kalau nggak percaya. Ayo coba. Waduh, kasten karo aku. Ayo, ayo. Hei, karek sitok. Aku kone pendekar dari kakangan. Aku gak ngomong kosong kalau di kakang. Aku kira ngomong kosong, Kang. Hei, aku tunggu sampai senepi. Hei, aja-aja apa sih? Sopo di aja-aja? Apa? Laku aku kuat aku. Belabak. Ayo, kecang kone. Barakati. Gak. Ayo, ayo, Dodo, lek kau ni tak usah tak angkat gini, ayo, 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 Dodo, ayo, Dodo, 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 iyo, lek situ eh percuma, lek ada golong-golong kamu, mas kon beguron, tak usah tak angkat gini, trici loro kau ni gak katut ini delok wong-wongan ini. Oh, anjene wong bento. Kantong suwal wong akal. Ayo. Lah atasane ngono masih aku ya iso nyoba meneh. Minggir. Iku gak mari-mari. Lho iya lho aku nyeni suwe. Gak ono anom sajaya ming ngopi dhewe iki. Apa perlu diperkosa? Aja kaya ngono ta kowe iki. Suwen. Kok ya ora ngerti lek bojone wong ta kok diperkosa-perkosa iku. Nandi anom sajaya. Aja kaya ngene aku bakal ngomong karo kowe. Kon gak usah ngomong menjlame-jlik. Ya. Wis ngerti, culno tapi aku. Anom Sanjoyo. Ono mah apa gano? Gak ono. Kon ngomong menjlame-jlik pedot. Kon goblok kok wis gak suwe. Aja bon. Ora medayo nang mbé wong pating brengok ora duwe aturan perlu mopo. Pancen wis kadung dadi wakku. Terus karep aku kepiyen kepethuk karo awakmu pancen. Nek wis ketemu, aku pancen gak lega kaliyo nek awakmu dadi senopati anom dikini. Kepingin jongke ngaku aja dadi senopati. Ojo papan kini ki omah entene no njopo tak tutupi lop lae ayo Mas ya hati-hati lo yo sampean lo yo kowe ora usah kuatir ya ola Mas saiki lo awake dhewe dirawangi duwe tindak-tindak apik karo wong liyan sepali awake bal-bali iki mang koyo ngene sampean hati-hati ya Mas yo sampe tak polahi sampean tak tinggal aku di sampean pati uripe menungso wis ana sing garis nek pancene aku dipesekno mati teko tangane jolo endo karo kanca-kancane tapi Mas paling kuwi tetep sampean ado duweni rasa ati kang ati kang ati kuna sapa sira sapa ingsun yen bisa ing semang sampean iki mang bisa tetulung karo wong sapa lan padha sing merasa kurang ya Mas yo. Aku pesen karo awakmu. Iya, Mas. Nek ana kedadean apa-apa karo aku, aja lali njaluk tolong karo katon. Kaya ngono ya, Mas. Tak tinggal sing ati-ati. Iya, Mas, ketika pola sampean, aja nandung apa-apa nandung cepo kok sarine kamu lihat ya, Mas. Iya, Mas.
Joto. Sak tingkah lakune, sak tindak lakune bojoku. Manjar muga sampeyan iki mang ning waran ora ana apa-apa ya Mas ya. Budal selamat mulih selamat. Tadung ana ana blai dono rezeki derekno ya. Aja kaya ngono. Tak enteni ning kadipaten iki. Bawa perintah karo Jolendo. Bener. Sing ora sarujuk nalika Kediri perang karo Kraton Liyo. Gak keru. Kediri menang sing diangkat karo Jolendo. Iki diangkat dadi Senopati Anom. Oleh ngono kali. Ya, pancen wis dadi loro ne atiku. Rikala semono Adipati tahu janji karo aku ya. Aku sak kancaku kabeh termasuk prajurit sing diandalno ya. Prajurit nomor 1, prajurit sing paling kendel. Lek kelakon perang menang aku kate diangkat kate dikai jabatan, tapi nyatane endi? Mangkane nganti awamu sing gamelo perang didadekno Senopati aku gak lego kali lo. Terus awakmu balelo teko Kediri. Beneran balelo panjen. Tumindak saenake dhewe. Colong jupuk brandal ngecu nek perlu narik wedok mbok rudo paripak. Ana meneh aku karo kanca-kancaku sing nglakoni kaya ngono. Ane awakmu sak kanca sing didadekno aku lakune Kediri. Ati tok gawanan di Kediri nyoba. Lah aku wis gak ngurus perkara Kediri. Blah Kediri blah dik. Angroi bar aku wis gak ngurus, tapi aku gak gawe Karang Abang, kalgo gak lilo aku. Ning sebalike Jolendo karo kanca-kancane kabeh kudu ngerti. Sing nyengkakno aku dadi senopati. Sinuwun Prabu Amin Luhur. Aku gelem copot dadi senopati lamun sinuwun Prabu sing nyopot nek awakmu ojo mek loro senajan oncat nyawaku aku ra bakal anom sadaya kono aja enak-enak dadi senopati perang ana Kediri terus karep riko dina iki sing gawe sumber perkor ora ana terus siji karo aku nek ngono mapan kebeneran aku tetep dadi senopati manuto dina iki tak langket tak gawa ning Anom Sanjaya belani Adipati Kediri tetep tak belani karo aku kandel kulitmu dinaik oh pedut oh sakamu
ayo, ojo kemana? Ayo.